Hati-hati nduk, hati-hati kowe nek tiba. Alon-alon ae aja mlakumu aja mekeh. Piye-piye? Balen-balen. Nah. Wis piye? Alon-alon ae. Alon-alon ya Mas. Halus. Halus. Dadi wong wedok lah. Kowe ku ape matun apa babat tebu kowe? Wong mlaku aluse ngene. Ya jare mbok kon halus le Mas. Mas Tegese halus yo. Dadine wong wedok iki piye? ngono. Iya, sepurane ya Mas. Heeh, ta pangapura Jayu. Mbok menawi napa niku pripun, Pakde? Pripun? Kula santet rumiyin. Ayo lanjut. Lanjut rumiyin. Nggih. Nggih, mboten napa-napa, Pak Slamet monggo matur nuwun. Heeh. Tesih serangan kalian nyampur Sari Rizky Nada Mbak Ayu wonten Anha Audio Sound System. Nggih. Wonten katuran apa Mbak Ayu? Kula manut Kang Orjen mawon. Oh, manut Kang Tris. Ya. Mas meju. Ya, nggih. Nah, pokoke wis pokoke Srina wong iki pokoke wis apa jenenge wis penak ya Mas Bedo ya. Ayo ndang rono ndang rene ra yo. Apa jenenge kok ora sesarengan karo Mas Agus ya kaya garwamu sampean. Oh iya oke mangga. Njeng ngaturaken tamu ingkang katemben rawuh, ngaturaken rawuhipun nggih Mas nggih. Nggih. Sesarengan kalian nyampur Sari Rizky Nadia. Nggih. Ngaturaken pinarak. Pripun iki piye sidane apa iki? Oh nggih. Coba para Bapak Ibu tamu dan kagum semua putri yang hati hormatan panjenengan kula atur pinarak ingkang tansah kalau dengan ingkang punika. Tesih serangan kalian Rizky Nada nyampur Sari. Anha Audio Media Tama Production. Sakjroning atiku Nalikane nalika sliramu tinggal aku apa sliramu ora krasa aku sambat aku kudu sambat karo sapa tak Amin Mas, mbok dongakne tun dhuwit kuaki ya. Jaran keji, jaranan jaranan jarane, jaran keji. lo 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 lo. Nono widana tak anteni ing pucuking tresno. Balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae aja lali pawelingku uga mononi Mas janji-janjimu Kang Satya satu tak anteni nganti sabalimu. Yo sarangan Rizky Nada nyampur Sari. Anha Audio. Nah, Iya, para Bapak iya. Ibu tamu undangan. Iya. Khususipun warga besan saking Randu, panjenengan kula aturi pinarak ingkang tansah sekeco kalian mirsani Rizky Nada campur Sari. Nangis sakjroning
ning atiku nalika sliramu enak ini. apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi mugimu yes ngicapai saka pananggonmu bali disapo ompol kaya do engoni la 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 Aja lali pawalemu uga mau wis janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelemu. Alhamdulillah menika sampun katuran wonten tembang ninggal katresnan. Ketoke ape do nakal lek. Ape Do nakal ora nakal ketok ape do lucu malah. Ape do nakal sithik-sithik ya ketoke. Mas, nggih. aku kok nggumun lho. Kok iso Mas. gumun perkarane apa, Mbak Ayu? Eko apa Mas sing rawuh? Oh, sing rawuh iku ya meja kursi lan sak panunggalne. Isine omah yo Mas. Perabotan rumah genah yo sing do rabi saiki Mas. Heeh. Aku mari kedisiken ndek karo ngusum ngene yo Mas. Oh, penak. Aku ya seneng karo apa jenenge Mbak Diana karo Mas Febiana Andre. Apa jenenge dadi nganten diring karo tangga teparone. Lah biyen sampean yo diring karo ngene iki Mas tangga teparone. Ora. Lah diring Aku apa? jaman biyen sing iring ana Pak RT, ana Pak Polisi, ana Pak Abri. Lho ki ape apa kok ngiring nganten? Lah piye ngantenku gropyokan kok. Walah yo bener. Walah tuntunan elek iki. Matur sembah nuwun Mbak. Nggih matur sembah suwun Mas. Nggih ngatur katuran. Nggih ngaturaken rawuhipun. Pripun Pak Slamet? Pripun Pak? Cek mik Cek, depan Pak Slamet. mik Nah, depan. nggih, Bapak Pranocara. Nggih. Cek. Pripun? Cek 1 2. Pak yo kok penak nggone jenengan Pak? Mboten ngoten. Pak Ijol Pak. Monggo mriki. Penak nggone jenengan Pak. Ora padha. Gone Pak Slamet iki gak padha karo duwekmu kok. Lah kok ngono? Beda. Padha gone Pak Slamet iki papak kok iso. Iki yo iya Mas. Ora, Oh, gon nggih. mulicip. Iya iki licik. Nggih, cek sound dicoba 1 Sampun nggih 2. Mas saking kula. Nggih. Pripun Pak Slamet? Nggih. Nuwun sewu Mas Mas Toke. Mas Toke. Ini sampun dumugi wahyane mangsa kala nika sampun tabuh sedasa nika enggal-enggal kala buka netepi adat Widiwidana. Oh, nggih matur sembah nuwun Pak Slamet nggih. Saged saking rezeki nadang Nggih. saged ngasuh langkung rumiyin. Nggih, matur nuwun. Pak Slamet.